Bu, aku nek wis lulus sekolah ki arek kawin wae kok. Apa? Kawin? Iya, kan aku wis iso golek dhewe. Wangsulan wae kowe nak. Esok-esok ora nudan ora gluduk wis ribut ro anake. Anakmu Denok lulus sekolah njaluk kawin. Wah, ayo apik kuwi setuju. Wes ora do ngena iki. Lho, kuwi tegese awake dhewe iki cepet-cepet duwe putu, iso ngomong putu pendek esok kuwi apik. Wah, Bu Bidan. Napa niki, Pak? Bu, monggo Bu Bidan. Niko lho, Bu. Denok niku lulus sekolah nyuwun kawin kok didukung. Dos pundi ngoten niku, Bu? Ngeten nggih, Bu. Pak, Adik, pernikahan dini sangat merugikan. Selain putus sekolah, psikologis yang belum siap, alat reproduksi di usia dini belum siap untuk hamil dan melahirkan. Hamil dan melahirkan di usia dini akan meningkatkan risiko kesehatan bagi ibu dan bayinya.